Ini apa mas? Uh, Itulah. Itu... Ya trisula. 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 Ya. Dibuka aja enggak apa. -apa. Wow, sangat. Aku wes asring lewat kene. Neng lagi ki aku longgar kanggo iso mampir lan nelisik situs sing jenenge situs liangan. Situs peradaban kuno sing wis kekubur lemah nganti luwih saka 1000 taun Mergo ke Uruk, lahar Gunung Sindoro. tahunrong ewu ing papan iki ana sawijining warga desa asmo Pak Cipto, nemu sawijining petengan, sing nyola wadi nalika lagi duduk pasir kanggo mbangun oma temuan iki dilaporno marang Balai arkeologi Yogyakarta lan tibae temuan kuwi ancen minangka barang Purbakala nanging baruwi terus mandek sautara merga wektu kuwi durung ana tanda-tanda maneh Kanthi ing sawijining dina ing taun 2008 e ana temuan maneh saka para warga liyane sing lagi nambang pasir kanthi luwih jero. Temuane maneka warna lan akeh. Mula sawise kuwi banjur bali arkeologi Jogja mudhun maneh kanggo nangani iki kanthi serius. Lan sawise kuwi nembe iso dimangerteni yen tibake papan sing saiki diarani situs liangan iki minangka kutha utawa pemukiman sing wis keuruk lahar Gunung Sindoro kira-kira luweh saka 1000 tahun kepungkur. Jupel juru pelihara. Juru pelihara. Juru kalah kalih Mas Haryanto. Mas Haryanto. Nggih. Situs liangan ditemukan 2008. 2008. 2008. Bekas galian C. Jalansi tambang ya? Tambang, oh, ya okay, pasir okay, okay. Nah ini semacam ini kan Tebing-tebing oh, tebing ini kan Oh, jadi ini rata tanahnya itu mas ya? Yeah, iya, oh, bahkan okay, yang okay. uh, sing meriki ini kan uh, setinggi ini ku, wet pring ini ku Oh ya, nanti kita shoot ya uh, 2008 itu ditemukan di area atas sana dulu Di gazebo paling atas sana yeah. Terus apa? Ditemukan apa mas? Yang pertama itu temuan lepas ya paling banyak itu batuan-batuan lepas terus arca gitu kan. hmm, ya, ya, ya. Uh, terus timur Miki nemu apa nih struktur-struktur dan di sini ternyata pemukiman masih atau apa Oke, setelah dari balar Balai arkeologi hmm. dulu neliti di sini terus diidentifikasi kalau ini situs yang ini pemukiman Gunung Sindoro minangka gunung tipe strato volcano sing dhuwur 3155 meter sak Banyu Laut. Gunung iki duweni kawah aktif sing isih ngetokake aktivitas ning puncake. Nah, situs liangan kuwi dununge ana ning lereng lor Sindoro. Tepake ana ing dusun Liangan, Desa Purbosari, Kecamatan Ngadirjo, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah. nek tak tarik garis lurus nganggo Google Earth jarake mung 6,47 km saka puncak saka puncak Sindoro lan dure udakara ana ing se 1 nganti se meter saka Banyu laut situs pemukiman iki ditemokake ke kubur ing saking sore endapan awan panas piroplastik sing kandelle udakara papat nganti pitung meter nah situs iki diarani situs pemukiman mergo isine jangkep ana tippak tegalan kuno kanggo tani wong zaman dhisik ana tipak omahomah panggonan ibadah Yoono nganti patirtan ana kabehnek gine neddose Gunung Sindoro dhewe jana kedadian wisping pirang pirang nek miturut data geologi. Nah miturut para ahli iki wis diaawti kait telungpuluh papat tahun kepungkur lan paling ora wis tau mledosping rolas. Ing tahun masehi ya iku kedadean ing abad telu utawa tahunun 30 masehi nanti abad kaping songs. sing paling pungkasan ya kuwi kedadian ing tahun sewu 1 nganti sewu 1 siji. Anane situs liangan sing ajur kepadem aliran piroklastik Gunung Sindoro iki duwe gegandengan karo isi prasasti sing jenenge prasasti Rukam sing ditemokake ing desa Petarongan Kecamatan Paraan Temanggung ora ado saka situs liangan Prasasti iki digawe dening Sri Maharaja rake Watukura Dia Balitunglannduweni onggo tahun sang600 pitu masehi ng kono salah siji sini ceritakake anane desa sing hilang merga kurugan mleddosose gunung sawise kuwi wargone padha pindah daniku bisa ditafsirake yang telatah utawa wanua anyar kanggo pindahhui dan jenenge rukam jadi iso tak simpul lagi yang kedatian hilangnya desa iki atau kedatian ilangi telatah situs liangan iki ya kuih udah koro ada yang zaman Mataram kuno pemukiman yang era Mataram kuno Mataram kuno ya. abad ke mas? Nah dari penelitian ini dari abad 2 pak abad 2? dari abad 2 semenjak abad 2 sudah sudah terpake. ada peradaban di oh. sini Padahal jarang sekali, ya, bukti yeah. arkeologi apa dua karbon <laughs> dating ya berarti ya pakai kar uh, karbon dating terus temuan sing memang menunjukkan sebelum apa peradaban uh, prahindu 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 berarti <laughs> bisa mengetahui anu ya agama asli <laughs> apa, -apa kepercayaannya gitu prahindu Abad 2 benar itu. dua. Belum indianisasi. Lokasi ini kan uh, situs diangan ini kan memang pun dan berundak Oke, okay, oke. Okay. Nah, ini kan eh uh, area peribadahan peribadahan, uh, pribadahan. Okay, okay, okay. Ini kan uh, semakin tinggi. Semakin tinggi, ngadang. Semakin sakral. Okay. Yeah. Yeah. undan berundak minangka bangunan suci sing bentuke undak-undakan gunaane kanggo maine pakurmatan marang roh leluhur iki minangka salah siji wujud arsitektur zaman megagalitigumm saduruunge ketekan agama sokon Jabo saliyane struktur situs sing mirip unden berunda uga ditemokake reca lan artefak kasar Sen kira-kira digawe ing abad loro nganti abad Reca, Reca lan temuan ing kene iki isih kasar lan menehi pituduh yen iki digawe ing zaman prahindu, saat sadurunge ketekan pengaruh India. Ini nampan. Eh Mas? Bintang ya kalau wong mereka nyebutnya bintang. Eh baki ya, baki. Baki Yang atas ya? kalau ya. yang bawah itu batu untuk uh, ini tanahnya, soalnya kalau diangkat oh, rusak. Rusak ya. ya. Oke. Okay. Ini sebenarnya uh, apa bertumpuk-tumpuk gitu dulu nemunya besi atau apa? besi, besi. Uh, apa ya kuningan logam ya? logam logam logam. Nah saya pernah baca itu katanya ditemukan nih mas, Napa bekas dami apa e, pari ya? Oh okay. Pari terbakar. Okay. G. Kapal itu ditemukan apa di kentong napa di mana itu? Kalau niku ditemukan itu banyak sih pak, ada, ada, gih. Semua baik nggak Ada beberapa yang semu Terus uh, paling banyak itu, nopo nggih, uh, bekas penyimpanan nggak tuh? Hmm, lumbung. Susupan cap lumbung, gih. bakar hmm. gitu, Nggih, yeah. terbakar. Makan, uh, terkena erupsi Sindoro. Ada, ada kayu juga, kan? kayu banyak. berarti karbon datingnya juga kayu juga nih. Kan? Dulu waktu pertama digali kan, ini tiang-tiangnya masih berdiri. Ini, nggih. Yeah. itu anu ya, pondasi ya berarti. Pondasi, ya? so Soko ya. Lumbungnya sebesar itu ya. Kalau lumbung, tabung bawah ya. ya di bawah, Ini tempat ibadah ya. Tempat ibadah. Oke, suci. Osionfish. masih berdiri. Nggih. Lah menso ndelok nek sing ning mau kan sampling. Lah iki utohane beras kobongan. wow sanga berarti dhisik lumbung terus kapan nek nek manut erupsi Sindoro ya waktu itu masih aktif terus lari menyelamatkan diri dadi pemukimane anu tertimbun tanah watese iko sing sing unik itu isi utuh apa berhasil sih utuh ireng-ireng <tuh> itu beras nah ini mungkin lemah-lemah jadi langes-langes termasuk itu ini arangnya mas ya kayu iya arang-arang dan saya boleh dibuka ke iya <tuh> ini mas Wita areng areng kuno itu <laughs> areng kuno mataram peperang arang kayu sing ditemokake ning gene duduhake yen biyen omah-omah lan uga bangunan liane kok yata lumbung, Wih digawe saka kayu mulai ya lumrah yen nganti saiki Arang ditemoni tilasan omah utawa kaleuga kraton jaman Mataram kuno lan nganti mojopahit mergone ora gapuk ya isae kobong Ro Widianto Dwinugroho ahli anatomi lan identifikasi kayu UGM sing tahun littiing gene kayu-kayu sing dinggung mbangun omah ing situs iki ya iku jinis kayu Puspa rasa mala lan cemoro panda tegese jinis spesies wit witan gwmbin akeh thukul ing sakupenge pemuki maniki. jalan itu kan ada jalan kuno kan jalan yang mana mas? Pasar. samping pagar itu yang di pondasi itu ya? Ah, oke Teng bawah ini kan ada jalan ini. nah ke ceritanya mas Imo jadi ada undak-undakan bertingkat mulai dari yang bawah sampai atas yang ngisor ini lumbung pemukiman nanti semakin atas saya sakral semacam punden berundak karena wis ana kaya tabat loro. Dadi berlanjut ya perhadapane. Artinya sing ditemokne kene bukan peninggalan abad 2 tok ning apa 2 3 4 5 6 7 8 termasuk menurutku pras wis mataram kuno. Rono mau ana dalan kuno juga awake dhewe telusur nganti ndubur ya. anginan candi sing mesti rekonstruksi dadi awitane wis ambruk kemudian ditata ulang dadi kaya ngene nah nanging nek sing ning dhuwurmu malah waktu pertama ditemukan wis ana no, tiang-tiange wis ana no, saka tapi saya sambuk nah kuwi sing dhuwur tempat kedibadatan Nah, ini kayak selokan, jadi namanya nonton film-film kerajaan, sini nanti kelilingi selokan, selokan, jadi estetik banget Banyune kok kau dan mancur yang selokan, api aku bayangi peradaban waktu itu, adem di sana sore gunung sindur, tapi yang bayangi, yang kayak gitu. Kongisor saat ini dhewe urut pendul lewat samping mas ya. ambu sesuatu hilang mistis ya Se Sementara ini batasnya ngantos putih, ngantos mereka. Kalau Antas. batas penggalian gih tebing niku, tetapi untuk batas tanah yang udah dibebaskan itu sampai kampung sana pak ujung sana, kampung sana. Oh pembebasan tanah nge, ya, pembebasan okay. tanah. supaya bisa dikelola. Gih. Dan masih berlanjut mas eskavasinya? Kalau eskavasi untuk sudah dua tahun ya? Sudah berdua, ya udah. Tinggal pemeliharaan itu. atau masih ada rencana lanjut? Uh, kemungkinan itu masih kayaknya itu dari kantor masih ada yang uh, apa namanya rekonstruksi ulang gitu. Hmm. Soalnya kan yang atas atas sana masih uh, rusak. Kasih gitu. interest sekali soalnya ya kuno gitu dan luas gitu. Ya, nek luas sih nge, luas. Soalnya kan sebelum masuk desa Liangan sini, ini okay. Niku kan uh, wonten galian melih galian C. Riyen, riyen teng mriku sebelah timur niko enten galian C. Ah uh, niko penggali pasir nggih nemokake jalan tembusan ini Panjang ya berarti. Panjang. <laughs> ya. Berapa pintu apa masuk desa Liangan ya berarti? Sebelum, belum sebelum, sebelum masuk desa Liangan. Iya ya, Kemungkinan nggih nyambung kemungkinan nggih uh, yeah. nyambung teng Candi Pringapus barang, -barang. Yeah. Nah, ini yang dimaksud kalau masih mau jalan telan kuno eh dua wo nganti tembusi neng jopone cak sa, desa liangan kita lani dulu waktu tahun kalau nggak salah itu 90-an okay. ini kok uh, warga meriki kan damel griyo gitu. terus segali pun dah sini kok nemu uh, benteng-benteng ngotong ini gitu. yeah, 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 yeah. iya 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 kampung ini gitu. sing ning ngarep iki kaya pondasi kanggo tataan saka utawa tiang tempat peribadatan tapi modelnya pundhen brungak ya. Dhisik sik ana tiange saiki wis gak ana. Nah, apa kuwi menhir? Aku gak gak ngerti. Mergo nek mung tiang thok gak ana payone kan berarti kaya menhir. Pundhen brungak menhir. nah ponodul mainnya aku juga roh soalnya kan di sini memang e, nopong ya e, bisa dikatakan temuan itu memang komplit gitu dari bahan makanan kan ada <tuh> tadi ya itu gabah pari berarti Mas ya Oh e, ya atau, ap, atau apa jawab yang masih gabah mm -hmm. terus ada lagi yang berupa beras udah jadi beras oke okay, okay. terus itu itu yang ditemukan di sini mas apa kendi oke okay. ini kan e, sampelnya ini temuan-temuannya termasuk itu ya kendi ya berapa okay, berapa guci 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 ini dari Cina paling banyak dari dinasti Tang oh itu guci Cina iya, guci Cina Tang berarti sudah nah. ada interaksi dengan dinasti Tang ya waktu itu. Okay. Mungkin yang ini bukan abad dua mungkin ya? Iya. Apa peradaban setelahnya? Iya, uh, zaman-zaman Mataram kan, ya, Mataram ya, Kuno. Ya. Oke, termasuk beras itu mungkin juga sudah sudah Mataram Kuno ya? Iya, ya. mungkin iya, udah. Belum, bukan yang prahindu tadi. Wah ini... Oh iya ini keramik Cina ini kemungkinan. Ini kayak yang di museum Trawulan tapi nggak terulang spesifik Majapahit di sana. Ini apa mas? Uh, itu Tulan. ya Trisula. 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 Ya? Oh, gaman ya, gaman. Dibuka aja nggak apa-apa. Sudah berkarat ya. Kalau itu tulang bukan? Tulang, tulang manusia? Oh, bukan, itu tulang hewan. <laughs> Mengerikan ya, tulang manusia. Kalau tulang manusia eh, kok belum di sampai saat ini belum ditemukan. Di sini. Iya, iya, iya. Kemungkinan kan orang-orang eh, zaman dulu udah di, udah mengungsi dulu. Waktu ada erupsi udah iya. mengungsi ya? Udah pada keluar dulu. Nah ini kan bahkan ada apa ya? <laughs> orang sini udah menyebutnya gunting. <laughs> wow. Nah, <coughs> Oh iya. Waktu itu sudah ada gini ya? Iya. Yeah. Kayak tang. kuno. Iya. Ya. ya. Kalau zaman sekarang kan lihatnya kayak uh, tang gunting seng gitu yeah, kan? Iya iya iya. Tulan koyo piknik menjelajahi waktu ing zaman Jawa kuno. Mereka temuan-temuan arkeologi sing koyo menggono mau iki arang Sa Indonesia kui mengono loro, yaitu tilasan bledosan gunung Tambora, sing ono Nusa Tenggara Barat, lansi sini neng kene, neng situs Liangan, Temanggung, Jawa Tengah. Neneng luar negeri menawa sampai nuku tahu kerungu Pompei neng Italia, sing Uga ke karo gunung kuwi. Neng bedane nek ning liangan iki ora ditemokake mayit utawa tengkorak manungsa kanti masif. Iki tegese apa? Tegese leluhure awake dhewe iki wis duwe ilmu mitigasi bencana, ilmu mitigasi bencana sing mumpuni, iso akrab karo alam lan wis iso maca pratandha, saengga iso ngalih dhisik sadurunge ketekan praloyo. Iki minangka salah siji ngilmu sing kudu iso awake dhewe warisi. Ngelingi awake dhewe iki anjen urip ing tlatah ali-ali geni, sing mesthi wae ya rawan praloyo. Aku coba ngrasake vibe-e lho, suasanae. Bayangke nalika iki isih dadi pemukiman. Jangan merupakan situs pemukiman, situs ritual, sekaligus situs pertanian dari masa Mataram kuno, sebuah keselarasan hubungan antara sang wanita, manusia, dan alam semesta. Hablu, hablu Min Allah, hablu minanas, hablu, hablu, alam, mana islami, dan itu sudah dikenal oleh leluhur kita dari zaman dulu. Oh, wah, karif. ya? Oh, alah, hablu bisa nonton. <laughs> Ya saya Arif mas. Oh jenengan ya. toh? pak oh, kacamata terus gondrong. biasanya Saya pakai pelangkon ya. Pernah eh. nonton ya? Gue buatan pernah malah, tapi sering malah. Oh. Siap ada di beranda itu mas. ada. Gue gue. Nah, nginepnya Jogja malam ini nanti. Gue. Okay. Gue okay, mas. Gye. Seharusnya Masar. ngulik liangan ini. Ini <laughs> apa sih pak? Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Kanan นั้นนั้นน่ะที่สนามแล้วแหกกันกลับ